Aku pancen wong sing tuna aksara, ora bisa nulis ora bisa maca, nanging ati kisih duwe rasa tresna kaya tumrap pemanungsa. Aku pancen wong cilik ra kaya raja, iso mangan wae aku wis trima, nanging ati kisih duwe rasa jroning batin sak tenane pengen kandha. Aku pancen wong sing tuna aksara, ora bisa nulis ora